Pecek patenono timbang pepisahan merintiaka solusia tak rewangi samutono marang kula warga karawolan peputra
ngene iki enake. Wah, biayi-biayi. Pundi mriki? Terima kasih.
nalikani roe dalu hatiku lam-lam menesiro ayu. Mati ora bakal lali lagai lintangi laku. Matur suwun. Lemat mas katon pejane yeah.
jaran ini. Nikos Mas Satim. Ali-ali cincin napa-napa jenengan rumati niki. Mungkin nek di pelurut teng MC ini bu atas atas ya. Ya Allah, ibu-ibu mau sakit di kerodudo wedang. Diuyup. Ya Allah, mau sakit aku. Monggo bu katur kaki. Ya Allah Mas Satim tambah raketok eh. Ya Allah aku tambah. Nengono. Ya neng kene. Anu Mas mati mas kita yang juglek orang bayar pulsa. Allah, eh kemeruh. Tidak apa-apa ini gangguan sebentar nanti. Oh iya, nanti semoga ya. Monggo. Padang lagi. Ya, monggo siap. Sakar bisa. Thank you.
Iki pasanganku mawai kunci yang kutu semangati pangajapku asing lahir terus I'm not afraid to die.
kedene nganku Oh.
kini ki lanang. Ayo, Pak. Alah, wis kono sing penting kono. Piye to, Pak? Ora nyoba pake. Pake nek ra karo mbokmu gak ndah. Yeah.
Lo
aku ngantuk tombol orang ira usadak dati
Natian hati kambung kang narumaga dan nimas ora kena tak anggap maneku ya among kau memang kuning seni seni I'm not.